Golet berambang jemuah berkah guys. Lah ya guys sing cilikan tapi nek murah guys. Nek Rika nek tuku berambang tuku berambang gede apa sing cilik guys. Ye suasana pasar mau esuk sekitar 7:30-an mandan sepi guys. Lah wong dina jemuah akeh sing tutup. Ya inyong tuku berambang sing murah jare 6.000 karo juwine jare 4.000 totale 10.000 guys. Banjur inyong tuku bakso guys 2 buntel jarene 11.000 baik guys. Lanjut inyong tuku buncis 1/2 kilo jarene 5.000 sop-sopan 5.000 karo tempe 2.500 totale 12.500. Singkat cerita, nggone pacar wis rampung, lah ya balik guys. Ya biasa, motore nang kidul guys, nang ngarep omahe dulure. Ki ceritane agi mlaku ning ditakoni nang dulure, dadi ya tak semauri karo cekakak sekiki guyang-guyu guys. Hehehe. Lah mung ditakoni wong ya semaur, mosok menang baik, bener ora guys? Alhamdulillah ki wis gutung nang parkiran ya wis gari OTW bali.